Bocah Ketriwal. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pahing tanggal 6 November tahun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 15 ayat 1 tekan ayat 10. Esuk iku papan rekreasi Taman Safari jejel riel dening para pengunjung. Dumadakan saka ruang informasi kang katepakan ana siring tengenku keprungu pengumuman. Mohon perhatian, mohon perhatian. Anak yang bernama Sutarman ditunggu kedua orang tua di ruang informasi. Harap segera merapat ke ruang informasi. Nyuwun kawigaten, nyuwun kawigaten. Bocah sing jenenge Sutarman utawa Tarman ditunggu bapak lan ibu ing ruang informasi. Kasuwun enggal nyaket menyang ruang informasi. Kasusul swara mingsek-mingsek sawijining wanita. Tarman, kowe ana ngendi le? Bapak ibumu bingung goleki kowe. Iki bapak ibumu nunggu ing ruang informasi. Ralet suwe ana bocah dituntun sawijining wong wadon mlaku tumuju ruang informasi. Para sing digoleki teka, si ibu gage mlayu mapak si bocah. Karo ngruket lan ngambungi si bocah si ibu kondo. Kowe iki menyang ngendi wae to, Le? Bapak ibumu judeg goleki. Ki terketu ngendi-ngendi lan telesep ing antarane wong akeh mengsa ora ketemu. Si bocah amung nangis karo ngruket biyunge. Kaya dene Papa Biyung ing Cecala padha rumangsa banget kelangan marang anake kang ketriwal, kaya mengkono Allah Hyang Rama ing swarga. Panjenengane ora ngersakake ana umat dalem kang ketriwal alias bedal saka dawuh lan pakon dalem. Panjenengane ngersakake kabeh umat dalem slamet dene kang bedal padha bali martobat. Mula panjenengane banjur ngutus Sri Yesus Kristus putra dalem tedhak ana donya kanggo nglari goleki umat dalem kang padha ketriwal mau. Beda karo para ahli Taurat lan wong-wong Parisi kang rumangsa resik padha nyirik srawung suthik gepok singgol karo wong-wong dosa, ora mengkono karo Gusti Yesus. Panjenengane rawuh srawung lan ngguyupi wong-wong mau. Iki ora ateges Gusti Yesus sarujuk lan ngombyongi tumindake wong-wong kang dosa mau, ananging kanthi cara mengkono mau panjenengane mulang nyadarake lan ngajak kang ketriwal amrih padha bali martobat. Pranyata carane njeng Gusti Yesus iki tumonjo akeh kang ketriwal padha kasengsem karo piwulang lan tumindak dalam Gusti Yesus banjur padha martobat. Para tresna pelem kinasih apa kang kapikirake lan katindakake para ahli Taurat lan wong-wong Parisi ing waosan dina iki isih dumadi ketuk jaman saiki. Mbok sadar mbok ora, awake dhewe gampang ngedohi sedulur-sedulur kang jroning kahanan dosa. Malah kadangkala awake dhewe mbiji lan ngrasani ala marang wong-wong kang nyoba peduli, ncerawungi lan ngelekake sedulur-sedulur mau amrih bali tumindak becik. Kudune tumindak dalam Gusti Yesus dina iki ncelentik rasa pangrasa kita. Minangka pendherek dalam Gusti kita tinimbalan nyengkuyung karsa lan karya dalem kanthi gebak semangat nggoleki para kadang kang ketriwal, ora malah ngedohi lan nyebratake. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alam welas kawula munjuk sembah nuwun awesih kawelasan dalem ingkang tansah madosi sok sintena ingkang ketriwal. Kawula prajanji bari nyengkuyung kupiya paduka madosi sederek ingkang ketriwal. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Soyang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.